Nggih, nyuwun pangapunten wonten ngasanipun para bapak sagung ngastayipun ngengeti wekdal ingkang sampun tumkap dadi wanci nggih menika jam 8 pramila adicara gegladi sesorah wonten ing dalu menika enggal kapurwakani kanthi purwakani ngatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Wonten ngarsanipun bini sepuh sesepuh ingkang satuhu kinabekten langkung-langkung wonten ngarsanipun Bapak Pangarso Paguyuban ngangsu kawruh Jawi ninggih Bapak Pujo Wiono ingkang tansah kinurmatan para bapak sedayanipun ingkang sangat kula hormati. Nggih kepareng kula wonten ing mriki kemawon matur wonten ngarsa panjenengan sami sakjatosipun menika Bapak Dukuh ingkang kula mben pikantuk arisan ananging bilih dereng saged tindak utawi pamit menika kula ingkang supados murwakani acara wonten ing dalu menika. Puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Monggo mboten kesupen kita tansah ngucapkan ras puji dalasan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ninggih awit peparingipun kasarasan kaentengan kesehatan sehingga kula panjenengan sami saged sareng-sareng silaturahim wonten dalemipun Bapak Silam ninggih sak perlu sak mangke gegladi utawi latihan ngangsu kawruh Jawi. Ingkang salajengipun saestu saderengipun acara kita awiti badhe kula waosaken menggah urut rantamaning acara ingkang badhe kula panjenengan sami lampahi sesarengan. Acara ingkang sepisan nun inggih pambuka kalajengaken acara ingkang kaping kalih atur pambagya harja ingkang kagungan dalem nun inggih panjenenganipun Bapak Silam. Ewatine acara angka 3 atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Pangarso kalajengaken adicara ingkang angka 1 nun inggih ikral halal bihalal ingkang sakmangke badhe pun slirani panjenenganipun Bapak Suratmin. Tumapaing acara ingkang kaping gangsal nun inggih nembang sakmangke badhe pun pimpin panjenenganipun Bapak Sehono. Wadine acara ingkang angka 6 gegladi ingkang sakmangke pun slirani panjenenganipun Bapak Mariono. Kalajengaken acara ingkang angka 7 nun inggih sanes-sanes pemanggih saha laporan-laporan. Kalajengaken adicara ingkang pungkasan nggih angka 8 nun menika panutup. Mekaten menggah urut rantamaning adicara ingkang badhe kula lampahi sesarengan. Pramila sumangga acara gegladi wonten ing dalu menika kita purwakani kanthi waosan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugi kanthi waosan basmalah sakwau pepanggihan wonten ing dalu menika saged lumampah kanthi sak saestanipun.